Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daja nih hawa. Kali ini aku pengen nge-review iku lho, apa jenenge? Unboxing lampu. Lampu apa jenenge? Lampu bulat itu mah lho. Heeh. Bulat iku ring, lampu ring light, Oh, ring light ya. Ya aku, ya wis kuwi lah maksudnya jenenge ngono kuwi, ring light. Lampu bundar iku jenenge ring light. Aku beliin di Lazada. Harganya cuma 80.000. Ayo coba di unboxing. Ya apa hasilnya, bagus apa enggak? Ya, ayo ikut. Harganya cuma 80.000. Ayo coba di unboxing. Ya apa hasilnya, bagus apa enggak? Ya, ayo ikut.